sampun dipun peksa lho Kang Mas. Aja dipeksa. Mboten purun lho menika. Kudu sareh. Nggih, kula tangga. Pancen yen pancen dudu jodhone aja dipeksa. Nggih, nggih Ewadene yen pancen putraku tresna kelawan kowe ora usah ngenteni dina-dina mesti seneng kaya si Widaning Tias karo Widaning Rat mau. Nggih. Nggih, Jeng Rama calon mara sepuh ngestoaken dawuh. Ibu Satiem. Inggih. Wonten dawuh Gusti. Nah, saiki bali marang kowe. Sing kepengin nglamar putraku ki sapa? Inggih. Menika anak kula Gusti. Oh, iki. Lho, sapa iki? Kula Kendil. Oh, endewe apa? Menika anak kula naminipun Joko Kendil Gusti Adipati. Oh, Joko Kendil. Nggih. Oh iya tak tampa. Jangkep Subasitamu marang ingsun tak tampa Joko Kendil. Nggih. Kowe uga kepengin nglamar. Nggih. Ya. Mangke rumiyin Kang Mas Adipati. Mbok Satiem. Sabar. Mbok Piye Satiem. diajeng? Oh, Iya. ae. Wonten dawuh Gusti. Nganti wani munggah ana ing dalem kadipaten ngene iki pengen nglamarake putramu. Nuwun Apa wis inggih. mbok pikir? Ya punten dalem Putramu ayu sewu. koyo ngene iki lho. Anakmu Joko Kendil wujude kaya mangkono, bocah saka desa. Apa ora aku engko kucem, garwaku uga. Kang Mas Adipati, monggo panjenengan gale rumiyin lho. Diajeng, Panjenengan diajeng. mangke badhe kuciwa lho. Sareh diajeng. Yen miturutpun Kakang aja nganti si Adi kuwi darbe panemu ingkang kaya mangkono. Jejering Nalendra kuwi kudu adil para marta, ora mbeda-mbedakake kawula siji lan sijine. Awit kabeh kang dadi tumindak mulanipun Kakang iki dadi tepa palupine wong sak praja diajeng. Nanging Kang Mas, panjenengan menika jejeripun Adipati. Kados pundi mangkelokipun para kawula dasih sak njaban rangkaing kadipaten mriki? Ora kena ngono Anggadhik lho. diajeng. Menika lho nyampir sani rumiyin to. Kula minangka ibunipun mboten terima, kula mboten pikantuk. Engko dhisik sareh. Babagan jejodhoan kuwi ora kena mawas ndek luhuring derajat miwah asor luhuring pangkat. Ana unenen para pinter kae lho. Gegaraning wong akrami dudu bondo dudu rupa amung ati pawitane. Nadyanto si Joko Kendil ki mbok menawa tata gelar rada kuciwa sawatara. Ning sapa ngerti jroning atine si Joko Kendil kuwi. Janma tan kena girira ya, Bune. Kula mboten pitados. Aja kaya ngono to. Wong garwanipun Kakang kaya ngono kuwi piye? Lah kula nggih heman kalian putra-putra dalem nika. Ya eman ya kena saupama sapa ngerti Joko Kendil tresna kelawan si putramu. Putramu tresna. Lho, sapa sing ngerti diajeng? Tangeh menika Kang Mas. Kala wawa kemawon dipun ayunaken para adipati mboten purun kok kalian Joko Kendil purun. Engko Sampun dhisik. monggo. Ya amrih cethane digamblangke luwih dhisik Joko Kendil. Yen enenge Adipati uti ana ene iki. Ya kok sik sabar ya nggih. Joko Kendil bocah bagus, Nggih, tau dalem mamamu. putraku semene akeh. Nggih. Sing loro wis ana calon jatu kramane ya kuwi sing iki Widaning Rat lan Widyaning Rat Widyaning Tias. Banjur isih ana cacah papat. Ana ing Ambon. Ing Ambon. Sing Ambon. Ing Jambon. Oh, Kok nggih pirsa ngaten lho. yen ngono Widowati. Nggih. Oh, bejamu Widowati. Oh, iya. Lah apa ora si Widosari kae sing mlendhek kae. Nang kula emeng itu atiku. Widosari ya ora gelem. Mboten purun. Widaning sih. Amit-amit Rama. Lho. Ora pareng kaya ngono. Putrane Rama kok ngono piye? Daning Rom. Mboten Rama, kula mboten purun. Oh iya, saya kepengen ngangsu kawruh, pengen sekolah kok. Widowati, Nggih. ya pancen wis dadi bejamu, Nduk. Gelem kowe. Dawuh kelawan si kae.
Joko Kendil. Mboten purun Kanjeng Rama. Nah, kados pundi? Yo. Kula pitados putra dalem mboten purun. Wujudipun kados mekaten kok. Joko Kendil, Eh, iki ora ingsun lho sing suka pawangsulan, nanging putraku dhewe. Aku yo ora meksa, aku yo ora ngongkon marang Nggih putraku. Kanjeng Ibu, kula Ora mboten ditampa purun. nggih. Janji lho, mau janji karo Simbok. Ora Nggih. kena lara ati, yen ngono nyuwun pamit wae. ampun. Lho, lah yen ora ditampa ya nyuwun pamit wae. Mau janjine ora lara ati kok. Kula mboten lara ati. Nah, rak yo ngono. Kok sik leh arep ning Lho lho lho. Kados pundi nek kok Kang Mas? Gusti. Ora apa-apa, arep sungkem ping ngarsan ingsun. Eh, ale umlatur. Sumlatur. Nggih. Duwe atur apa kowe? Owan ulane ini nimpun olah amaran un napa-napa. Ditolak lamaran ora apa-apa. Ula mboten lara ati. Ya wis Ula mboten elo. Ula mboten elik. Heeh. Neng owan ula ini ku mung badhe nagih Cek to. Nagih, Piye to le? nagih nagih sumpah. Nggih. Apa ana pawongan sing sumpah lan kowe ngawuningane utawa ngerteni? Kula badhe nagih umpah sing ana ang-angan menika. Aja sembrono lho le. kabeh rak do ngagem sang-sangan to. Kula ngagem Kanjeng Widawati. Ibu. Nggih Kanjeng Ibu. Kose. Un emu le. Ya. Ya, lungguh sing prayoga. Aja sembrono lho le. Sanes sang-sangan putranan dalem to Kang Mas? Aku kira lali. Biyen putraku kabeh tak paringi sangsangan. Yen sangsangan iki darbeke Widawati. Kadosipun mekaten Kang Mas. Nadyan to saiki wis ngagem sangsangan anyar Widawati. Ini Widawati coba dipersani iki lho. Sawangan coba. Bener to? Iki sangsanganmu to? Injih menika leres sang-sangan Tenan, kula nggih. Kanjeng Rama. Bener Joko Kendil. Kok kowe bisa nemokake sangsangan iki saka ngendi? Ingkala anten ula alat ulun endang. Endang terus utra niku nyanyi. Sumpah. Nggih. Heeh. Lawita sinten ingkang nemokaken ang-angan menika. Lawita putri balipun unut dados netulur Inara Eti. Heeh. Lawita kaong balipun Uitali. Imek kunyu. Oh, tegese si Widawati nate nibakake prasetya utawa sumpah. Bener Widawati? Widawati. Inggih Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu menika leres Kanjeng Rama. Oh, bener. Ya, ngene Nger, putraku. Dadi putranipun Rama kuwi kudu mantep tekate ora kena miyar-miyur. Samu barang wis kaweca kudu ditetepi. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Pindha sabda pangandikaning ratu tan kena wala-wali. Kaya we tresna, we kresna kang tumetes ing drancang seta. Ing kono kudu ditetepi. Mulih saka kuwi Nger, piye? Piye? Kowe nate prasetya sing nemokake iki yen kakung bakal kok suwitani. Sing nemokake si Joko Kendil. Bener kaya mangkono nggih Widawati. Leres Kanjeng Rama. Gelem? Ayo lho, Mbok. Ayo, Mbok. Piye? Kowe Inggih ra kena Kanjeng swala lho. Rama lan Kanjeng Ibu menika sampun Dadi dados prasapamu. Nggih menika pun dados lelakon kula. Kula bakal Arep mbok lakoni. nggih kula lampahi. Boten, Kanjeng Ibu. gelem. Mboten. Ayu tenan ya. Mboten. Ngopo kok kowe banjur kaya Paduka ratu sing ora adil. Kula sampun sabar. Kula gagah sugih bondo bandu. Kalih padake bocah niki sing ditamoni kula mboten trima. Kula mboten trima. Ayo. Iku anakku. Berkono karo?
nika Kang Mas Adipati. Ingsun bisa nampa yen to nganti Prabu Gurdhanagara ki mau nesu. Nang ora dadi apa-apa. Patih diawat-awati. Dumadi apa ku? Wis ayo lho. Supaya kowe kudu ngerteni kedadian apa ing mengkone. Tipe-tipe Kanjeng kedadian. Yo sang-sangan. Iki diasto. Ayo diajeng. Wujudmu kaya ngono. Kowe gawe mangkel ing atiku. Hei, prajurit. Aku ora tegel ajaran bocah iki. Ajaran. Ucah isore. Ono mu anggap aku ora ngerti nonton laring elang. Tama. Aja mbok iya aku lai. Oh. Dan apa? Nah. Mundet. Wah, tak antem cewek. Oh. Ucap bayi-bayi ing nongon elang. Wani nih. Wani karo aku. Wah, enak lihat kamu. Ojo layu Mungsuhe kene. Ojo layu. Mungsuhe kene. Oh, lek ngono lho. Mangsamu Ayo layu ngono. wantem kowe. Hus. Waduh. Ora apa-apa. Ora apa-apa.
Wah tendang. Wos, wat, wus, hus, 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 wah. Pisan iki mati. Was, wus, hus, was, hot, hot. Aduh, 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 aduh. Ono ala ayun unte ayu. Alo ne ono. Ang ale. Gusti Ayu, kok awet wau namung sungkawa kemawon. Engkang dipun penggalih menika menapa to Gusti Putri? Aku ngerti yo. Apa kuwi? Mesti Gusti Ayu Widowati kuwi. Ayo mikir menggalih Joko Kendhil. Aja sembrono lho kowe. Loh, lah aku yo gumun lho yo. Kuwi calon garwane kowe iki lho. Aku yo gumun. Lah ngopo? Gumunku ngene lho. Gusti Ayu Widowati kira Ayu Sulit Yongwarni. Iya. Putrane Jeng Adipati. Kena ngopo? Lah kok kersa karo kok Joko Kendhil. Kowe iki aja sembrono lho. Kamangka Joko Kendhil kuwi lho Yu. Wis rupane elek. Ambune ledis. Lah aku iki lho ambak-ambak abdi ya mah kok. Apa sing arep bojone Joko Kendhil? Goleke bojo iki kowe apa piye? Gusti Putri wis kersa kok. Lah nek sing lamar kuwi lho raja, ratu, sugih, bondo, bandu. Kok ya ora kersa ya ya? Kuwi iki beda merga ya saka jero ati, Nduk. Kowe iki. Menapa leres menika, Gusti Ayu? Kados pundi? Nggih, dawuh. Kados pundi? Aku ngene iki pancen menggalihake babagan Kakang Joko Kendhil Biyung. Inggih, lajeng kados pundi menika sampun badhe daup lho ngaten menika kok inggih tasih sungkawa kados pundi ta? Ngene lho Biyung Mban ya. Yang tak awat-awati saben dinane. Kakang Joko Kendhil ana ning kene kuwi. Nggih. Kados pundi to? Jebul kok senadyan wujude ala kaya Inggih, leres. Nanging atine kuwi apik. Inggih, kalian. Welas asihe gedhe lho Biyung Mban. Inggih, leres mila. Gusti Putri menika mboten klentu menawi milih menika pun Joko Kendhil, ya ta, Nduk? Iya bener ya, Yu. Iya Biyung Mban. Saiki Kados ngene pundi, wae ya Biyung nggih? Mban ya. Nggih, kados pundi? Saiki ana ngendi Kakang Joko? Oh, ngaten inggih. Kula padosanipun inggih, inggih Gusti Putri. Ayo Nduk, rono yuk. Pangapunten. Iya Biyung Mban.
Kakang Joko Kendil. Nggih, punten dalem ewu. Rene lho Kakang nyaket to marang aku rene lho Kakang. Estu. Linggu ana kono lho Kakang. Ah. Es uwi lele aman aku undang ang. Iya Ora Kakang. anu enggak. Iya, linggo mongkono ya Kakang ya. Sing hati-hati to Kakang. Rene tak ewak iya. Kakang Joko Kendil ya mbok hati-hati to Kang. Rene Kang. Ewu atihan imbali enil. Antonil. Ono elu. Yusik Ono elu. Kakang Joko Kendil. Nggih. Piye sawase ning ana ning Taman Sari kene lak apik-apik bae to Kakang. Nggih. Kula emen anget men ani Olayu. Apa ninten. Apa meneh lek Olayu pas ing anduk. Nyangking anduk. Ing ilamu. Aman aku iso dengan unguh eneng. Ondel. Aku ora ondel, Tony, ondel. Nuwun sewu nggih, Ndara Putri. Lah ya mbok kaya ngono to, Kakang. Niki kula uuping. Ngaten. Wong nyatane dengan nate prasapa yen to sing nemokke kalung niku bajing dipek bojo, saestu niki kula pun enten riki. Lah terus nek ning kala manten jenengan nak niku lamun ngendika kalih Jeng Rama menawi tobatne nelati kalih kula. Terus sak niki sak namunipun akad kalih akane pripun? Aku durung ngerti basamu ya, Kakang. Wis saiki ngene wae ya, Kakang ya. Ipun. Kakang Joko Kendil tak timbali ana ning kene iki mau. Nggih. Banjur aku pengen matur. Nggih, matur napa? Amun munceng. Ula teraken tunal. Menyona. Wajahmu aneh yang